di seluruh wates terutama. Ayo Yu. Ya. Sik angel mikir. Ah iya, aja didelokke ndak. Malah kisruh. Ning Jakarta Ngandel ora. nonton bal. Wah. Sinden gaul kok ya. Ah iya. Ah iya sinden. Nontonane bal. Sinden milenial ki nonton bal. Kancane do nonton sinetron kuwi nonton bal. Terus Mugi Universitas Jana Badra semakin menginternasional. wah iki malah jos iki ya. Semakin internal wah pinter. Kene ya do gelo. Wah aku mau arep kuwi. Ra sida. Iya. Ayo. Malah cek kacek malah ming maju.